Dugem ya ora, demenan ya ora, nyopet ya ora, ngrasani ya ora, wong pancen turu. Nah, sehingga naumul alim ibadah ya di sini, tidurnya orang alim itu ibadah. Karena nak melek itu tarung tenan. Sampean kangkang misalnya melek nyekel HP, mungkin bawaannya ingin melihat gambar yang enggak benar, ingin melihat hal yang enggak benar. Tapi nak turu kan ya sudah selesai. Gak perlu bertarung. Misalnya sampean wong kota, onok dangdutan, kepengen delok. Tapi nak sampean turu, tangi turu wis bar. Nah makanya kita berharap malaikat itu cara berpikir mboten hadza tarokat tahajjuda, tapi hadza tarokal ma'asiyah. Nah di sini pentingnya ngaji usul fikih. Usul fikih itu ilmu yang nekuni itu. Sehingga dalam ilmu usul fikih di kitab Lubul Usul, saya tadi juga menghadiahi Gus Sobi kitab Al-Mustasfa karangannya Imam Ghazali fi Usulil Fiqh. Itu ada teori yang mengatakan mubah itu tidak ada. Wajib ada. Yang melakukan diganjar, yang meninggalkan dosa. Haram ada. Tapi mubah itu tidak ada. Alasannya misalnya mubah itu ya tidur, makan, jagongan, kados kula ngeten iki jagongan itu mubah. Alasannya kalau masih ingat betul di kitab Lubil Usul itu, karangannya Zakaria Al-Ansori. Itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Ambek kangkang latihan apalan. Maksudnya sampean ben apalan kados kula. Maksudnya ben ngerti lah, nak sampean gak salah ngundang orang gitu. Itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Fa yatahaqqaqu bisukun tarkul qatli wa minat wa bisukut tarkul qadab. Tidak ada sesuatu yang mubah dilakukan kecuali saat itu meninggalkan sekian keharaman. Mulane sak roh kula niku Mbah Mun niku nak jagongan mbek bapak niku sewengi-sewengi. Kiai-kiai Lirboyo, Kiai Peloso kabeh senengane jagongan. Gojlok santri guyon sewengi-sewengi. Karena ketika kita guyon mbek kanca kiai, itu artinya agak guyon mbek perempuan nakal, tidak guyon di tempat maksiat. Kuwi setan pusing. Mboten pusing piye? Mestine setan tuh inginnya semua orang asik dengan maksiat. Ternyata ini asik dengan sesuatu yang boleh. Jadi kowe sewengi rokokan, misalnya kangkang sewengi rokokan cerita cocokan melarat gitu. Biasanya kangkang itu cek cocokan melarat. Cocokan ra duwe. Duitku karek 10.000, aku malah karek 5.000, pokoke cocokan gitu. Engko ilmu nggih ngoten. Kowe hafal alfiyah, hafal 500. Aku 300. Dadi mboten. Tapi ini nanti kalau malaikat pakai usul fikih, itu ngitungnya itu ihtimam bi amrin muhimmin. Ini orang mikir sesuatu yang penting. Dan orang ini tarokal ma'asiyah, orang ini meninggalkan apa? Maksiat. Sehingga kula piyambak pribadi niku nggih sering delok sinetron sing ra jelas-jelas. Tapi ku dadekno setan ku setruk. Pusing lah. Karena apa? Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang alim itu digoda setan begini. Hadhil ardo khalaqaha Allah wa hadhil jibal khalaqaha Allah. Subhanallah. Ini gunung diciptakan Allah. Ya saya baca pakai nasab saja supaya jadi maf'ul bab istighol. Hadhil jibala khalaqaha Allah wa hadhil ardo khalaqaha Allah. Wa hadza sama atau hadis sama khalaqahu Allah wa hadil bihar khalaqahu Allah. Nanti setelah orang itu ikrar semua diciptakan Allah, itu setan memprovokasi faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri yang menciptakan siapa? Lalu asal usul Allah sendiri bagaimana? Sehingga banyak di beberapa sekolahan yang dulu sholat karena belajar filsafat terus tidak sholat, karena mereka berpikir sebelum saya menemukan hakikat Tuhan saya tidak akan sholat. Nah, kalau sudah begini biasanya perlawanan kiai itu nak sing seneng mangan ya terus guys go goreng. Karena setan mau godo ben bertanya saman khalaqallaha, ternyata wonge golek lombok. Lah kangkang lombok ra duwe terus rodok jupuk wae kancane sithik-sithik. Jadi dikira setan itu was-wasnya masuk, orang tanya siapa lalu yang menciptakan Allah. Allah sendiri asal usulnya gimana? Jebule wonge masak. Engko nek sing seneng rokok ya rokokan. Bar iku gak mikir terus ngelemah enak rokok. Dan sebagainya dan sebagainya. Nah, kula biasanya tak tinggal delok berita sing ra jelas-jelas. Kadang delok Mak Lampir, pokoknya sing ra jelas-jelas. Itu supaya was-was itu tidak masuk lagi. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Nah, saya berharap anak-anak Pacul Gowang ini, pokoknya yang mondok di keluarga Mbah Aziz ini, ilmu usul fikih itu jadi perangkat perlawanan terhadap setan. Makanya ngendikannya Nabi Ibrahim, nanti para wali itu pegangannya tiga. Di antaranya yang terakhir itu ولذة في غير محرم. Dia menikmati sesuatu asal tidak haram. Jadi misalnya ke mangan semongko sak piring kok entek. Sanggep bae iku nglakoni barang halal, otomatis ninggal haram. Ketika orang lain asik nikmati delok dangdut, kowe ngentekno semangkane kancamu. Ya rodok haram, tapi kancamu ora rido itu salahno Pangeran, bakhil temen ngono itu para oleh. Akhirnya dalile santri wis علم رضاه, saged kira-kira ridho ya soleh. Mulane jare Mbah Mun niku gasap ku ya dosa, tapi nak pondok terlalu ketat itu didik wong medit. Karena ya itu kan dalile santri kan علم رضاه. Mosok sandal disilih kancane dihukumi napa? Gasap. Ya kebangetan. Tapi segasap terus rata tuku sandal ya kebangetan. Maksudnya ini ya gasap tapi ya duwe sandal ben satu-satu. Jadi ndekne gasap dosa, sandalnya digasap untuk ganjaran. Jadi kok totalan itu podo lah gitu. Kalau zaman mondok digawani gelas mbek ibu, kalih napa tiga. Wis gelas iki nggo nak ilang aja goleki. Dadi kowe nak nganggo wek kancamu, misale dosa, wekmu dienggo wong liya ganjaran. Dadi kok sumbut lah. Dadi iki cara trik melawan gasap. Jadi sebetulnya masih bisa dielmoni lah. Nah, tapi kalau ilmu usul fikih ini hilang di kota itu sering kalau ditakoki, "Gus, kiai-kiai pegawainya kok guyon gojlok-gojlokan." Lho, kiai ngempet kepengen ra wayuh ya perjuangan. Akhirnya ya mau bakas tok tapi rapati wani kan ngoten. Lho, wong liya kepengin delok film, ketemu delok dangdut, delok dangdut. Ustaz juga manusia. Perlawanannya ya guyon gojlok-gojlokan. Kayak kula mek Gus Muid wis gojlok-gojlokan. Akhirnya kan lali. Ujug-ujug wis esuk, dangdutane wis bar. Jadi lah itu usul fikih. Jadi usul fikih itu banyak ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Karena efek positif mubah adalah tarkul haram. Nah, sekarang tarkul haram itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti فالمباح wajib. Lah nak turu iku mubah berarti turu wajib. Wah ya perkara. Wah ya ribet, apa diatur ngono ya ribet. Nak bandingane maksiat lho nggih, nak bandingane, tapi nak diwalik turu iku haram. Pondok duwe jam wajib. Lah nak turu berarti tarkul wajib, berarti turu haram. Jadi turune kangkang ya imma wajib wa imma haram. Cara berpikir tadi, ngwayahi bojone blonjo kok sing lanang turu, berarti tarkul wajib. Paham ya? Wae dangdutan kok turu, berarti tarkul haram. Nah, saya berharap ilmu usul fikih seperti ini itu akan mengawal kita. Akan mengawal kita untuk menjadi Islam yang ahlul ilmi. Lalu kalau cek emut niki cerita ya, agak serius. Mbah Maimun Zubair guru kula, guru kita semua. Niku akrab mbek tiang nasionalis. Ya. Termasuk akrab mbek Bu Mega, Megawati. Ketika tak tanya, sebelum saya tanya beliau memberi penjelasan. Ya seneng Indonesia wis penting rukun. Wis kumpul wong macam-macam rapopo ya, wong rokan wis kumpul macam-macam wis rapopo. Bukan menghalalkan masalah pakaiannya, ndak. Yang penting rukun. Nak rukun itu dosane iku gak tarkul, gak سفك الدماء. Pokoknya nak rukun iku dosane gak sampai قتل المؤمن, tapi nak Indonesia gak rukun dosane iku قتل المؤمن. Maksudnya kalau Indonesia ndak rukun itu dosane iku saling bunuh. Nah, tapi nak rukun senajan to rapati ideal teman-teman iki wis ngono-ngono tok dosane. Jadi ternyata itu ada perhitungannya. Paham tuh sing kula maksud itu? Terus kamu jangan melihat wiki kiai kancanan wong abangan misalnya seperti itu. Jangan seperti itu. Semua kiai itu punya ikhtiar supaya. Kita ini umpama dosa ya aja sampai dosa sing level atas lah. Misalnya asyirku billah, qatlul mukmin, ini dosa-dosa level napa? Atas. Nah, caranya tidak ada qatlul mukmin gimana? Ya kita harus rukun, menerima kemajmukan Indonesia, menerima kebinekaan, menerima seperti ini. Tapi beliau-beliau cara melakukan tuh santai, kayak gak ada apa-apa. Makanya kalau suwun santri-santri ketika melihat Mbah Aziz berpolitik, Mbah Mun berpolitik, banyak kiai-kiai berpolitik, itu anggap saja seni merebut kekuasaan dengan cara yang tidak safkud dima. Dulu nak ono dalang kok bojone ayu, niku ora usah ngerayu. Ayo adu tarung, sing menang untuk bojo ayu. Tarung, kok sing kalah ya bojone dipek. Kerajaan juga gitu, tarung, sing kalah bojone dipek, kerajaane dipek. Nah, sekarang itu kan enggak, untuk merebut kekuasaan itu berpolitik, meskipun ya rodok bodoni sithik-sithik, kadang-kadang ini, kadang-kadang gue sering ngerara lah, pokoknya. Tapi yang penting itu enggak begitu, cara merebut itu enggak seperti cerita-cerita dulu, duel terus kudu ana sing mati. Nah, intinya itu ya itu usul fikih atau kaidah fikih, ya sudahlah. Apa urtukiba akhaffud dhororain. Nah, kalau kepengen pondok mriki niku kaidahnya seperti itu. Berarti kaidah fikih ku apal lah. Wa idza ijtama'a dhororani urtukiba akhaffuhuma. Soale darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Iku ngelotok. Aja kok pendak ape tes. Ribet. Ngaji kok pendak apa? Belajar pendak badhe napa? Kalau di konco kurang ajar, nak angger tes kabeh dijawabani tulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki nganti guruku nyalahno kafir. Ya ribet. Lah sing wani nyalahno la ilaha illallah sinten? Berarti kabeh takoki. Mas, syurutus salat pira? La ilaha illallah. Wis nawaqidul wudu pira? Ya la ilaha. Iki iku Gus, sekali gurune nyalahno kafir. Ayo ribet ya. Ya terus guyon seperti ini dan guyon para kiai itu sebetulnya itu bacalah itu sebagai mubah sing yalzamu minhu tarkul haram, yang akibat dari itu meninggalkan haram. Wa tarkul haram wajib. Berarti fal mubah wajib. Nanti juga sebaliknya sama, ketika di mubah itu kok efeknya tarkul wajib, fal mubah haram. Akhirnya semenjak ada kontrol itu, Syekh Zakaria Al-Ansori ketika nakrifi mubah, al mubah min haitsu dzatu la yu'aqabu ala tarkih wa la yusabu ala fi'lih. Mubah dipandang dari itu sebagai mubah, itu memang nggak ada ganjaran, nggak ada hukuman, dipandang sebagai mubah. Tapi kalau mubah dipandang dari segi punya akibatnya, itu bisa wajib, bisa haram. Kalau sampean mondok ngeten iki kan ya ora mesti pinter. Tapi kan gugoro kewajiban. Kon golek ilmu ya golek, ora ketemu lah sing wajib iku golek. Kula nate didalili santri kula nu ya ribet. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Iku Gus Bak gak mlebu mergo wis gak golek ilmu, wis entuk, sing tok janji itu sing ijek golek-golek. Makanya kadang santri mlebune swarga ya dhisik ambek kiyaine, ya dhisik santrine. Mergo santri jek yaltamisu fihi ilman. Sementara kiai wis yajidu ilman. Iku ora ono hadise, sing ono hadise yaltamisu fihi ilman, sing yajidu ndak. Berarti santri mbek kiai mlebune swarga dhisik ndi? Dhisik santri karena yaltamisu fihi ilman. Terus kula suwun lah, meskipun iki guyon, tapi anggaplah, saya ulang lagi, anggaplah sesuatu yang mubah atau ladzat fi ghairi muharramin itu alat untuk tarkul haram. Lah nanti kalau jenengan sudah seperti ini akan tahu kualitas dawuh Allah Ta'ala ketika ngendikan wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Kan nggak mungkin termasuk ayatnya Allah kemudian tidak punya efek yang luar biasa. Karena ini tidur yang akibatnya tarokal ma'asiya kullaha. Ini tidur yang bisa meninggalkan semua apa maksiat. Terus artinya terus sama. Misalnya كلوا واشربوا. Wong mangane kok ngenteni dikongkon, angger wong ora kepengin mangan. Lho, mangane wong mukmin iku تلذذ بالمباح. Akhirnya gara-gara mangan syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara mangan iso rukuk, iso sujud. Berarti هذا الأكل يتقوى به على الطاعات. Ini makanan untuk supaya orang kuat toh. Sehingga kualitas كلوا واشربوا bukan lagi الأكل مباح, ndak, tapi الأكل آلة للطاعات. Paham ya? Terus kula suwun niki wonten para masyayikh, ilmu usul fikih itu dikembangkan sedemikian rupa sehingga nanti kita masuk نوم العالم nopo ibadah. Tidurnya orang alim itu ibadah karena النوم بمعنى ترك المعاصي. Karena di sini نوم dengan makna meninggalkan nopo maksiat. Nggih, ngoten mawon niki, udan nggih rahmat, ngaji nggih rahmat, istirahat nggih rahmat. Nggih, mugi-mugi barokah manfaat, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum.